ana nasi tumpenge, ana panggange, ana gedhange, ana kulupane, ana ngombene. Ya iki sing diarani medhel. Medhel apa no Kang? Medhel itu adalah proses ritual pemetikan padi yang sudah siap untuk dipanen. Ngono Kang iya. Nah, biasanya dikepung sing drep. Nah, iki Kang, sing drep ana Pak Slamet, ana Lek Samira, ya. Ana Pak Mankuri, ana Mbok Posimpen, dan iki ana sesepuhe adat, iki sing duwe pari, sing duwe kebon lagi ndungani. Ngono Kang iya. Ya kuwi ujobe panen pari, mboyong pari supaya oleh akeh berkah barokah, slamet sing nyambut gawe, ya slamet sing duwe sawah. Mugi rahayu pikantuk kanugrahaning Gusti. Ngono Kang iya lagi padha dibrongkah tumpenge, lah biasane pucuke dicuwil sik ngono kuwi Kang. Ya ngono Kang iya kae nek sing nyuwiri Mbok Pusmen nyuwiri panggangi Pak Ela kayak Pak Mankuri kae oleh gedang gede dhewe lah nek sabirae senengane yo gedang. Nah, tapi nek sayurane Kang terdiri di berbagai macam botok-botokan, kulupan lan sak piturute. Biasane ngono kuwi enek jangan kluwehe Kang, ngono Kang yo. Ngapa kok kudu enek jangan kluwehe Kang? Supaya luweh-luweh, supaya akeh hasilnya panen ngono Kang ya iya. Tapi Kang tumpenge Kang. Kuwi biasane ngono kuwi dibongkah. Nah, ngono kuwi Kang. Lah engko sing mangan pucuk dhewe Kang, sing akeh pucuk dhewe kuwi Kang, engko rezekine akeh dhewe Kang. Ngono Kang iya, lagi gedang iki Kang, iki gedang Merlin, gedang paling enak ya Kang. Ngono Kang iya iki. Nah, medhel ngene iki biasane dibarene karo dienggo sarapan. Ngono Kang iya wi Pak Man dienggo wi lawe botokan trancaman blendung urap lan sak piturute. Sing akeh pisan ajange gedhi ngono Kang iya kecambahe barang Kang iya. Iki pucukane tumpeng mau Kang. Kan dhuwur to Kang ben duwe derajat, ben dhuwur rejekine. Ngono Kang iya iki. Sik ya Lur ya iki tak sarapan sik iki Lur. Iki ning sawah iki wayahe sarapan iki lho iki jenenge ngono blendung. Lah kuwi trancaman. Nah, kaya nek bodokan urape. Terus mesti enek jangan kluwe Kang, tak sepilno jangan kluwe Kang. Nah, lho kok ngebur. Nah, kuwi bodokan iki biasane nek jangan kluwe supaya lah kuwi jangan luwe supaya luweh-luweh. Ngono Kang ya iya. Nah, kaya andum lawuh. Jangan lupa cuci tangan dulu. Nah, iki ngombene air teh. Kok air ora? Ngombene jelas air to, gak maksudnya teh. Ngono kan ya kita gawean dhewe iki gak neh tumune pinggir dalan ngono Kang ya iya. Nah, iki sing di sawah kuwi abah kuwi ngono Kang ya iya. Nah, iki mbok simpen iki kok nglebur lah nek kae kok sarapane menclih dhewe nang ngono kae piye kae. Ngono Kang ya iya. Demikianlah kita kali ini telah mensepil lagi komandone Pak Slamet iki komandone. Ngono Kang ya iya. Oke, kali ini kita telah mensepil medhel dan panen pari. Jangan lupa sabar kepada sarjananya tukang air. Mantap. Ibu mana? Kluwe. Enek kacang dolone. Enek kacange, enek kecambahe, gobese, kayak ngono. Iki bagaku lho tak buntel dhewe ya. Heeh. Tenan ning sahe kecil kadang wanggang loro. Bang loro. Lek ra nang kono dhewe kae piye to lek ra? Nang kono dhewe iki koyo ketambahe. Tolo. Urap komplit wis mentoran barang elek. Madang.